yassir lana umurana fid dini wa dunyal akhirah. Allahumma sallimna min afadid dunya wal akhirah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil ihsan, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Rabbana arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sadal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi kanthi waosan kalimah tahlil kala wau saged ndadosaken sababiyah anggenipun Allah paring pangapura, paring rahmah khususipun kagem Romawi Darussalam wa zaujati lan sedaya keluarga ingkang sampun kapundhut. Umumipun mugi-mugi kagem keluarga kula sedaya ingkang sampun kapundhut, ugi kagem sedaya umat-umatipun Kanjeng Nabi ingkang sampun kapundhut. Allahumma amin. Lan mugi-mugi anggenipun panjenengan sami rawuh wonten ing mriki kanthi niatan inggih punika hormat dumateng haulipun Romawi Darussalam. Mugi-mugi kanthi ridhanipun Allah kesayangan kula pan sedaya dipun bales kalian Allah fid dini wa dunyal akhirah. Allahumma amin. Sekedik kawula badhe matur bilih Romawi Darussalam punika anggenipun merintis Jamiah Manaqib Syaikhul Qadir Jilani punika wiwit mulai wontenipun masjid mriki. Masjid niki tahun 90-an rumiyin dipun bangun. Jadi sakderenge wontenipun masjid punika janjane Romawi Darussalam niki sampun ngawontenaken rutinan manaqib niku keliling dari desa ke desa zaman rumiyin. Tapi tasik beberapa orang ingkang nderekaken. Ya alhamdulillah ngantos sak menika tasik saged mengistiqomahkan ngawontenaken rutinan manaqib Syaikhul Qadir Jilani punika setiap malam Jumat Legi. Ya mugi-mugi kanthi doa panjenengan sami kawula ugi jamaah Pondok Pesantren Al-Qur'us niki saged tetep istiqomah anggenipun ngawontenaken rutinan manaqib Syaikhul Qadir Jilani punika. Ugi kula nggih maringi utawi ngaturi dumateng panjenengan sami pilih rutinan manaqib Syaikhul Qadir Jilani setiap malam Jumat Legi punika sejatosé sedaya kemawon angsal mawon nggih, derek-derek niku angsal. Dados niki mboten khusus kagem
Jamiah Pondok Pesantren Al Firdaus kemawon, tapi sinten kemawon ingkang kersa nderek rutinan manakib Syabdul Qadir Jilani punika niku pareng niku malah remen nggih. Mergo memang tujuanipun Rama Yai Darussalam rumiyin punika memang tujuanipun ajak-ajak kesayangan dumateng sedaya umat. Terus dawuhipun Kanjeng Nabi punika tiyang niku benjang wonten ing yaumul kiamah niki bakal dikumpulaken malih karo sapa ae wong sing disenengi nalika ten donyane niki. Mula nek menawi kula panjenengan sedaya niki seneng karo kekasih Gusti Allah nalika tasik gesang ten alam donya punika, seneng kumpul-kumpul kalih para alim ulama, seneng kalih kumpul-kumpul kalih tiang-tiang sing dikasih kalih Gusti Allah, sing didemeni kalih Gusti Allah. Besok ten yaumul kiamah insyaallah nggih bakal dikumpulno malih bakal dipethukno malih. Jadi man ahabba fi qaumin bahwa minhum, sapa wong sing demen kalih suatu kaum maka dia sebagian dari kaum punika. Mula sing kula sedaya niki kumpuli senengi niki wong apik-apik, wong sing disenengi kalih Gusti Allah, besok mesti bakal dipethukno malih dalam keadaan selamat wonten ing akhiratipun. Allahumma amin. Daipun Kanjeng Nabi niku mekaten wonten dadi arba'u min sa'adatil mar'i, perkara papat perkara papat sing wong iso nglakoni utawa wong sing oleh perkara papat niki termasuk wong sing bejo. Wong sing oleh perkara papat niki berarti iki wong sing bejo sanget. Siji nopo antakuna zaujatau sholihah, siji wong sing oleh bojo sholihah, cara wong jaler oleh bojo sing sholihah. Sholihah niku saklintune taat dhateng ngarsanipun Allah lan Rasulullah, nggih taat dhateng suamine. Tiyang jaler sing saged njaga kehormatanipun keluarga. Bejo-bejone wong niku tiyang sing gadah setri sing sholihah. Mulane Pak, nek umpami setrine jenengan iki sregep melok-melok ngaji, sregep melok-melok jamiah niku nggih didorong aja sampai dipenggak-penggaki. Mergo tujuanipun sae, niatipun sae. Dadi wong jaler niku terus nek gati kalih setrine niku ya berpengaruh ten urusan rezekine. Rezekine niku mengke ya akhiripun dipun paringi gampil kalih Gusti Allah. Lah rezeki sing barokah sing manfaat niku ya rezeki sing didamel nyukupi keluargane, digawe nyukupi keluargane, biayai kebutuhan sak bendinane, biayai kangge pendidikan anak-anake sing sekolah sing ngaji. Jadi harta sing paling apik niku harta yang digunakan kangge nyukupi keluargane lan pendidikan anak-anake. Sing kaping kalih singkat mawon anggenipun kawula matur, insyaallah mangke badhe dipun lajengaken kalih Bapak Syariat saking Papua. Tiyang bejo niki
wa auladuhu abroron, duweni anak-anak sing abror, sing bagus, duweni anak-anak sing bagus. Mulane panjenengan sami kudu mendorong anak-anak niki untuk belajar agama, ngerti tentang babagan agama. Lah nek wis anake niku wau seneng ngaji, seneng jamaah niku ya kudu malah didorong, didukung, disemangati. Mergo niku kewajibane wong tuwa. Dadi wong niku wau nalikane iso ndidik anake ngantos dados sae, lajeng tiyang punika kapundhut selama anake niku wau selalu melakukan kebaikan yang pernah diajarkan kalih wong tuane sing sampun boten wonten niku wau tetep angsal kiriman pahala sange saka kebaikane anak sing nalika anak sing tasih urip niku. Jadi anak sing bendina nglampahi salat, bendina ngaji, walaupun piyambake niki misalnya mboten ndongakne wong tuane niki tetep angsal pahala saka kebaikan anak sing selalu melakukan kebaikan itu. Mergo anak itu dhisik iso dadi apik, dorongan dari orang tuane pun punika. Sing kaping 3 wa khulaqahu sholihin, wong bejo niki ya wong sing gelem kumpul kalih tiang-tiang sing sae, sing saleh. Kumpulane tiang-tiang sing sholihin, sing iso nyemangati anggenipun nglampahi ibadah, anggenipun belajar masalah agama. Khulaqahu sholihin, gelem kumpul-kumpul tiang saleh niki termasuk golongane tiang sing bejo dipun Kanjeng Nabi. Kaping sekawan wa iyyakuna rizquhu fi baladihi, wong sing angsal rezeki niki saka daerahipun piyambak, saka negarane dhewe. Mulane ana istilah hujan emas di negara orang, hujan batu di negara sendiri itu lebih baik daripada udan emas ten negarane wong liya. Jadi luwih barokah rezeki niku dipun dapat dari tanah kelahiranipun piyambak. Wa ayyakuna rizqu fi baladi. Mula kalau rumiyin Mbah Yai niku wau selalu pesen datang sedaya santri-santri dalam barengi, oleh barengi golek ilmu, oleh barengi belajar, oleh barengi nyambut gawe niki ojo sampai ninggalno jamaah iso istiqomah oleh nglampahi jamaah. Mergo wong sing golek ilmu dibarengi kanthi jamaah setiap anggenipun nglampahi salat 5 waktu, insyaallah ilmune niku mengke iso ndadekno ilmu sing barokah. Begitu juga rezeki nggih mekaten. Wong nyambut gawe ora tau ninggalno jamaah oleh sholat, insyaallah hasil saka pendamelane niku wau ndadosaken barokah. Kados ten Mekah mriku, tiyang ten Mekah niku kula nate dados pas mlebet ten supermarket niki wau delalae pas azan Isya. Akhirnya pegawai krungu adzan niku kabeh do metu kabeh ajeng nglampahi. Jadi wong tuku niku tinggal jamaah. Mulane tiyang mereka niku wau ya sugih-sugih, mergo rezekine barokah, mergo nggih niku wau ora tau ninggalno anggenipun salat jamaah. Cara umur nek tiyang niku wau kulinane jamaah ngenipun nglampahi sholat, insyaallah umure ya jadi umur sing barokah. Ini pesenipun Romo Yai.
Nggih, mekaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Insyaallah niku mungkin dipun lajengaken kalian Bapak Yai Syariat saking Paku. Saking kula cekapi mbok pilih wonten atur ingkang kirang nyocoki kali penggalih panjenengan sami kalau nyongking agungipun pangampunten ihdinas siratal mustaqim billahi taufiq wal hidayah wa ridha inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bikamil syari'ati wa khalisid din wa halal risalatihi bi bahiril khawariq wa ayyadahu bi kumatil ashabil muhtadin wa qasama sya'a min abba'i millatihi birruqi ila awjil ma'arif wal haqa'iq. Sementara ilmu kula niki dereng nyekapi ning krana kula nggadah niatan tabarukan dhateng panjenenganipun Rama Kyai Haji Darussalam dalah sedaten Duriyah. Kula niat silaturahim ugi tabarukan, mugi-mugi pikantuk barokah saking panjenenganipun lan kita sedaya ugi pikantuk barokah sehingga kita manggihaken pagesangan wonten ing donya wonten ing akhirat kanthi saadah fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Niku kudu enek ikhtiar kangge mujudaken kepinginanipun. Nalika enek wong pengin ning boten wonten ikhtiar, boten wonten usaha, niku boten diarani wong pengin tapi wong lamun. Niku sing dilakoni ikhtiare siji nyambut gawe, nomor loro duwite dilumpukno. Niki diarani wong pengin. Tapi nalika kula panjenengan duwe kepinginan tapi sing dilakoni mung lek isuk tenguk-tenguk madhep ngulon, tapi diarani wong lamun. Nalika kula panjenengan duwe kepinginan pengen saadah fidaro ini, pengen bejo dunya akhirat, niki kita kedah ikhtiar. Satu-satunya kunci untuk saingan ingkang beto kemanfaatan kangge panjenenganipun undangan kubutan salang-salang barokah sainan wontenipun acara wekdal dalu menika. Para bapak hadirin saking kawula pribadi minangka muqasimul auqat nawi anggen kula matur wonten penta kendunipun wonten kasar sarunipun wonten kelepatanipun kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Saking kawula akhiri wa wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.